orang-orang marah mbok omong dadi bocah pedet tak dundung hasil lole tak dundung tambah pedet tak dundung tambah pedet tak dundung weti pulang tak dundung pulang maneh tak dundung hasil lole tak dundung pedet oh ayo kan sampean apik wong gendeng eh oke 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 Wilujeng dalu, selamat malam, Cak Dodok dan Cak Komet. Okay, Nggih, wilujeng dalu macange Mbak Limbuk, Mas Akbar. Nggih. Bang mboten panggil jenengan. lama tidak jumpa, Leres, jenengan dalu niki luar biasa. Luar biasanya dimana Tambah bagus, tambah apik anggenipun dalang dalu punika. Amin. Saestu Hmm. Tapi luar biasa iki wau wow, jenengan napa maringi kuis kangge lare-lare mriki. Mm -hmm. Alah sampean kok ngerti pengapisané bocah siswa-siswa kene. Eh. kok pengapesan, Mas? Angger dikae kuwis kok enek duwike eh, mesti jemrintil cacah kene iki. Semangat, Mas, untuk memupuk. Semangat, semangat. Betul, adik -adik. itu adalah sebuah riwet. Pilih pun nopo, lari-lari itu -lari tertarik untuk naik ke atas panggung Melatih mental Mental agar berani ke depan Soalnya nopo, ini hmm. adalah salah satu anak nanti uh, sebagai hmm. tolak ukur Atau sebagai pimpinan nanti generasi yang berikutnya Generasi penerus Penerus, ya. luar biasa ya. Nyun Sewu Mas Akbar Ados Funti Mas Dodo nembe Niki ditanggap SMA 2 Nganjuk, luar biasa Luar biasa Tepuk tangan buat SMA 2 Nganjuk ya. nembe dugi cekeh wah dugi mriku sing ngawal luar biasa panitiane sigap-sigap kula transit disalap tenggene niku napa niku kantor gedung kantor nggih niku wonten asene tenggene mboten salah tulisane waka kurikulum wonten asene kula tek kowe ademen mas mm -hmm. kudu pipis kudu pipis mlebet kurikulum, beleng, akuri koyok lapangan badminton oh. luas era oh. kaprah ngantek aku iki ngantek gulung gemek ning jero hmm. saking ombone saking ombone tak puter golek puterane lah kok tak cethek kene so. wis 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 opo iki aku udan kok ra ning njubon jero ya udan tiba iki sing jenenge hawer sower Nggih, shower luar biasa, istimewa. Jenengan nggih pun sering ditanggap teng mriki. Nembe pisan iki jane nate ning kuang USD nek salah. USD rumiyen. yang masuk sekolah dulu. Oh, sale jenengan kan asli dari Nganjuk, yeah. putra daerah Nganjuk, luar yeah. biasa. Sing paling kula senengi teng mriki napa, Pak? Napa? Siswa siswinipun yeah. ramah-ramah, gapyak semana kula nembe mandhap saking Kendaraan. Lho, oh, iki cak dodok ya awak kok tambah ganteng kaya Ale anduk. Aku ya alah wis aja ngono, aku biasa Asli tapi aku mau sumbung aku ngono. Neng buatan masalah itu adalah sebuah interaktif, mas. Interaktif. Komunikasi. Komunikasi, loh. awa ya. ya. edw ditimbali meriki, alhamdulillah. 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 Panggil kalle guru-guru. Seneng ngati Bombong manah kulo. Panggil kalle ibu kepala sekolah. bahagia dalam hati bahagia kula teng boten masalah mikir duwite masalah mikir pirane ndak Pak Iya salah satu saya datang ke sini ditimbali mriki karena satu Pak apa karena rasa persaudaraan yaitu apa nyuwun saya silaturahmi melihat bagaimana megahnya SMA 2 nganjuk luar biasa kita dapat menghibur eh uh, SMA 2 ini sudah senang senang rasa arep arep liyane mboten mboten pados pas seduluran ning kaliye lho alhamdulillah mriki nggih kathah dulure panggil guru -guru, guru-gurune guru-gurune nggih ramah Rama. biasa semana luar biasa ibu kepala Assalamualaikum. sekolah Assalamu'alaikum Assalamu'alaikum jeng direk tanggapan mas hond tui yu melu toh melu kak Seragam ini <tuk> <tuk> Dung Seragam piya wakmu kiyo omong wakih ram masuk belas lho aku kiyo raneng dineng tinggal lho 6 bineng kini lho mas omong akeh kaya gini minong kok SMA 2 yang sangat luar biasa tapi yang tidak ada jangan dibuat-buat dibuat-buat piye? wloh oh, ngapo? sambutan ora umum jajane ra belas heh monyok <tuk> <tuk> ngising sini wong kuwi sing ngedak rene aku lha iso kuwi iso tekan kene lumantar saking Mas Akbar lek oh, ne asine enak asine uh, adem tenang to iya gor adem toh lha terus masalahe apa apa ngono lho ora enak mas sabar niki asine goroh omongane mujuk mujuk asli duki Langsung pasugatan lho, madang pun disiapi. Kopi mas, mas. Kopi nih? Anjep, renek. Popo! Makdangnya <tuk> seladum. <tuk> Orang-orang ngidul pahit-pahit, <tuk> lho kira-kira lagi. Lha randang mbok obes, lho adem. Eh, jenengnya wang antok, taobes, berotos, pokoknya enak. Pokoknya dahulu niki luar biasa. <tuk> <tuk> pun kulot titeni, yahona ieneh, mas. Piyai, Angger mas. pas lah, ya daglan. Metu, mesti madangnya, ya metu. <tuk> Angger metu mangane metu. Metu ora masalah anu buu sisane setunggal lho nggih. <laughs> oh, Wah, nyepele. Nyepele piye to, Mas? Kowe iki nak masalah panganane siapi kok. Siapi to ya alhamdulillah to awakmu okay. kok. kok lah cirimu kok renek jajane piye maksudmu? Enek lah <laughs> kek nyusul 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 piye to kok. So, lah <laughs> kowe klo nyapong pengen ngomong ya ngomong dhewe ya kena lho. Omong kalih dalang kan apa. Lah kono ya ngomong ae yo. Lah sing mok karepno mari kono aku. Yomong, Yowis, ya wis ngomong kene toko kok ngono. Wong ki sewu nggih Mas. Okay. Ditimbali, ditanggapi, nyuwun sewu. Paling dak kita harus menghormati, menghargai siapa to yang nanggap malam hari ini. Menghormati sithikno lho Mas. Paling dak kita datang serawong lah. perkenalan dah ini dunianya dunia akademis akademis pendidikan kita harus menempatkan tempat pada tempatnya betul ya. ngoten mas yang cocok ngoten kita sesuaikan tempat lah ya menyesuaikan tempat menyesuaikan sing nanggap sopo sopo ha. sing ditanggap menurut gue harus gue nyapa kok pletat pletat lah gue jenengan lajeng loh kok jenengan lajeng loh ya e, ustah emang emang cangkem gue aku tak ngomong malah aku ngomong eh. kok yo dah ngomong. Menang. tak omen aman cang piye ben cah iki wong ditimbali iki kehormatan lha lu ben mikir lha nek ndek ditanggap SMA loro nang omah merongos tak ndari ayo cicilan bang opo kowe tak ndari ngoten kui negak matur nuwun karo SMA loro dina iki ya bangeten omah bojomu sambat beras entek gula ora brambang bawang entek kabeh tak bantu dibantu SMA mangan opo dina iki topik Aku ta omong. Aku sik. Lah <laughs> karemu Meneng. Aku menang, mikmu selene. Hei, lah kok niki Lali yok. Dal guna SMA 2 nanggap bayang mm -mm. wayang okay. dijejer-jejer jenenge wayang ya wayang koyo dangdut sing arene dangdut sapa ngene iki enek ngene iki jenenge orkes ya sapa ora mesti dijejer-jejer kadang ya bakul kuwi beda bakul ning njaba nek iki ning jero SMA ya beda no tanggapan wayang pak lho dodol le mas jenengan dodol de pintenan yo eh dodol piye kuwi dalange dalang mbok e. kira bakul wayang piye to aku wis ngomong to piye sering-sering nampa job nang daerah sekolahan lha nyapa aku wedi lho wong kok wedi ki kok urung-urung wis ngomong akademis akademis lho harus Inta itu di sini mengikuti intelektual, IQ. IQ, akademis, pendidikan profesional. Aku nak intelektual gunto. Dah terus. Sementara kita lagi intelek lentong kapok anak <laughs> wong daerah kowe iki omonganmu sing cetha lho kowe iki. Ora beneran digelorot tenan lho kowe Ya omong om, sih aku tidak ngetutne awakmu. Lha jere pengen ngomong gak ngomong seng kepenak. Acarane ulang tahun to Mas ge? Ke 50 tahun. Ke 50 tahun. 50 tahun. Mm -hmm. Luar biasa. Mm -hmm. mm. Terus piye? <laughs> Duh. Oh, iya, ya nyuwun sewu lek sampean wis ngendikan apa omong karo Mas anu Akbar paling dak ya menyapa para tamu undangan oh. kang terhormat sing apik sambutanmu sing genah Lucky punya dengan iPhone 10, woi, wis tepang porong kali, uh, ibu kepala sekolah, eh, dokter, Rita, Amalisa, dokter, lho, kelas E lho, S3, lho, S aku, SGP, lakot, pilek kok, SCCP, lakot, loh, dokter? dokter, dokter, Rita, SMA, lho, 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 Senter rumah, sak... so, so. rumah, rumah sakit tak Jelas Mas, jelas Rumah sakit, rumah sakit niku dokter. Rumah sakit wis sapit. Rumah sakit itu dokter. Dokter. Kalo dokter itu. Oh, uh, beda to, Beda dong. Beza. Beza, dokter itu kelas anu, kul kuliah ini dokter itu kesehatan. Jurusannya itu kesehatan. Ah, kalau dokter itu akademis, so, pendidikan, Dok. Uh, oh, ora oh. mesti oh. ngaku oh. ding numpak dokter tak taki, tembuti, Pak. Anu kalau jurusan jati raga. Se. Ta leren no tekno. Piye to, piye to? Enek kok dokter, Do nggih, dokter. Mumpa bis kalih kula. Hmm. Pak Dodok, dokter ki jurusane mesti kesehatan. Kesehatan. Nggih, oh, mesti. Kok iso? Wong ngene dokter sak bangku kalih teng bis, jur jurusan putih Pak. Hmm. Kula jati raga. Mboten kedokteran. Kuwi maksude jurusane bis lho. Nggih, jurusan bis. Maksude bise kuwi ape mlaku. Piye ayine dokter niku badhe teng jati raga. Nggih kersane. Kowe iki dikandani kok malah kersane piye to? Angel, Mas, omong karo iki angel. Angel aja omong to. Lho, ora omong kowe dibayar apa ora dina kok ora omong. bayar apa kowe kok nesu? Loh. Masak apa? Maksudte awake dhewe iki nepakno awak, Mas, ditimbang. Iki ja geger iki ja parang-arang lho. Arang-arang e cek kliru Tegese ora ngono nyuwun Mas. Kok mikir arang-arang ora enak job. Wong iki bersyukur, disyukuri Yo. apa enek hmm. no e ning omah enek e sakmene ya dicukup lho Mas. Ora ngono. Ora ngono piye lho. Ya sesuai kok. Ikhlas kowe enak ning kok dibayar pamane 700. Ya ikhlas. Wow. Ikhlas. Bapak-bapak, ibu-ibu, menika Mas Dodok. Monggo bapak ibu ingkang badhe belajar ikhlas e kali Mas Dodok kemawon. Nge, merga Mas Dodok menika wong sing padha Pet Ta tak dundung <tut> asil lule, tak dundung ayak pedet, tak dundung tambah pedet, tak dundung Ta asil lule, tak dundung padet. <tut> Asem anggap aku gendeng ngono. Lah oh, paling ikhlas kok. Lho gendeng ora? Ora to. Wis njusono. Lah teh mbokae terus pedhot-pedhot ki urusane karo wong gendeng-gendeng ae. Eh. Lah jere, astu. Yo tegese eh, ikhlas, ikhlas eh, mas-mas te datang ke sini ikhlas eh, lillahitaala, men, ah, silaturahmi, mendapat hmm. menghibur ngono. Oh, Ora marah mbok omong dadi bocah pedhot. Tak dundung. Hasil lho <laughs> Tak dundung. Tambah pedhot, tak dundung. Tambah pedhot, tak dundung. Tak dundung. Weti pulang, tak dundung. <laughs> pulang maneh. tak dundung asli loh tak dundung padet oh panten <tuk> apik gendeng <laughs>